Ora melu nuntun nganggo suwene. Ora bakal meresaki suarane. Mbak Anis Lestari Handayani. Apa Anis nek padha. Apa dadi ora ya oleh. Arahe orek ora ana. Kalau ngawon nang di papan kuwi anggere ana sinden enom dasare rupane rada ayu ngono wis. Ento nabu ki do curi perhatian terus. Gopang. Kalau nang dasane Kalau rada lire ora diserak-serake. Ayo. Awatir. Kagungan dalam ya sing kuman bapak Mas Edi ya. Iya. Mbok menawa manu rasa kalduk oleh kudu gawe tunokan iki. Yo ora wis diniati kok. Ini wis turu terus masak. Ketemu sumbangan. Mbak Deni kon gampang. Kayak saiki ra apa-apa, saiki ra apa-apa. Ini Mas Edi nyerak nggon cerak. Cerake Mas Agus iki nggon cerak lebak kuwi. Sapa Pripun Mas Edi? Momen darat. Pun meh cepol. Lah pripun kok cepol? Boten. Ning nak nggih bombong to. Amin alhamdulillah. Alhamdulillah sok bombong kanca-kanca lanang kita komplit. Amin. Kampung rene nang kula panjenengan kabeh. Amin matur nuwun. Pun disiape apa kanggo kanca-kanca? Sampun. Ya ora ngono wong iki kabeh do ora arep-arep rohya. Nggih, matur nuwun kangge Pak Dalang lan telas. Yo rencang-rencang lan dito iki sampun paring pambiyantunipun wiwit kawiwitan wau
Sonten terus bersama nih. Padha-padha Mas. Aku nang ngene yo leku bakong yo mengkon lho. Siap. Boyo-boyo. Bawane tenan ndi iki Mas? Bu. Boleh ngitung mangko meneh. Jadi ya isengan semua. Kasih. Ana semua jatuh tidak tentunya. Oi. Yo, yo budali tak seperti aku. Ningano, ana ningno. Ningno. Hati-hati nak musuh karo bakon ngerti-ngerti kok macul. Ora-orane bakon gede kok. Bayamu iki lho. Aku ki kok embuh kok. Ah, sudah dalu Mbak Jenny. Alhamdulillah pun tak kasembatan kene. Pun luar sing dadi nagare. Boten kok panjenengan kok iso batin nek sesuk pokoke nek wayangan nek ora Pak Bagong kok mbantul ora niku critane ki pripun panjenengan iki? Kayak pen. Aku dhewe yo nangkep. Pokoke nek ora Pak Bagong ora pokoke. Alhamdulillah bengi iki wis sineksen para pinisepuh, para kadang wis luar sing dadi nagare. Muga-muga caket ing kanugrahan lan berkah kangge putrane sing diputar. Amin. Sampun kula santriku. Nggih, ngaten cara-cara wis ilang. Wis ruwat mala suketane. Amin. Mbak Deni Mbak Dukit bawa. Aku wis marep kok kurus marani sing wis marem. Kabeh. Ayo saiki gandeng sing kagungan dalem ki nang kene lho. Ditutokel sing kagungan dalem. Luput pisan kena pisan Menas. kena berapa? Yang gampang luwih gampang mula kok Mbak Deni kapi-kapi karo Mas Dadi dibulyo kejaba gampang suarane pancen wah dari kaya manuk kaya goblok kaya goblok suarane pancen yo apik tenanan Mas Dadi ayo badhe Mbak Deni Yen angel
lagi kesel biasanya ini terus suaranya nanti gerak nggak jadi ya suaranya saya pokok ngono. Padahal Mbak Dewi ini kan zaman melu aku sih kuru banget kan saya kok lemu ini mergo cocok kalau Mas Edi kok ya cok pempilo ayo Mbak Dewi dikoke Mbak masuk menang aku mayang dengan tak dari rodo dan dito pawon wes tawannya sama Anis kok yang itu tawannya ayo Mbak ben Mbak Dewi karo Mas Edi. Mengko nek wis lagu sing kepindho ben sing saka dibagi itu nyambut gawe. Mengko sing kepindho kuwi didangdute ning tipis-tipis. Yo, balungane kok balung melok iki lho. Rolu, ropi, ropi lu manem, rolu ropi lemo, mati. Ngono kuwi. Yo, Mbak Dewi karo Mas Edi. putri saka do kompak yo mengkari ngegongke mongko dangdut tipis-tipis ben Mbak Anis kok Mbak Anis Dianawati yo
Nggih, matur nuwun. Wah, seperti apa itu? Matur nuwun, Mbak Jadi kalian Mas Edi. Matur nuwun. Sate ya, ini kesalahan. Besok jam acara tuh minggu kawan. Belok temenanan. Mbak Dibira ya ini yang dosa saat itu. Ini kaget mesti soal kesukupan. Matur nuwun, Mbak Jadi. Matur nuwun, Mas. Tekan tajam ayo tuh minggu. Oh iya, enggak orang sing ngutak awak dhewe monggo. Ngutake nang ndi kowe ya, matur sekalian. Dan kita ya kena digo matuladan untuk yo ayo. Mbak Beni karo pendingane Mas Edi kena digo matuladan. Kok iso ayo wong nyatane pendingane Mbak Beni iki asline saka tlatah Selo Harjo Kudong nek aku wis tau dereke tau ditinggali nang ngene desane Mbak Deni kuwi. Ning nyatane kok iso tekan Kulon Progo. Mula yo kanjen yo. Ibarate sarung jagung bot-bote nyaboti kersa. Mula Mbak Dian ben ngaturake buka gunang sarung jagung. Ndane sing gunang wis arep ngegrek bae monggo. Ayo Mas Daru buka gunang. Loro binomo dumplong dumplong. Yuk.
komplek kali kowe bong yo sing lho. Ah, pancene kur-kur ngene iki. Kur-kur baca lo. Tapi kalau sambil kiri kantu, kalau ditekan kanca-kanca ku yo ngene iki. Dasar awak dhewe ning kene yo sing duwe utang. Utang piye? Sore mau ora wis diaturke kok nak yen kiai kene wis tau mandiri ora juta durung lakon. Sesuk nek dibacutke sesuk aku malah duwe ide sesuk angkane pas lagi Mas Haji karo Mbak Deni wae. Aku mau jejak ngene iki wae. Aku cocok tak cocok lagi. Rasa komplit pesan. Padahal nangan bisa ngene iki. Sayangku manut kaya ngene iki. Ya sesuk bacutke yo pasaken Mas apa Mas Haji karo Mbak Deni kuwi. Terus rek, iki awak dhewe sak kontone kabeh nyengkuyung karo Mas Haji karo Mbak Deni gone duwe hajat utawa wali makhluk hitam. Iki kabeh iki padha mungon nyengkuyung lan ndongake ngudang-udang. Putra sing supaya iki direngkutang sesuk bisa taruna mungkuli bapak mula diaturake genodang kutang dan tapi kali. Putra sing duwe tante iki sekolah yo pinter, bangun turun marang wong tuane migunane tumrap bebrayaku, migunane tumrap nusa bangsa. Mulane dipujekke diaturake puji kumuhilang gentong. Terima
Dinggo cegah rek coba anu ben ora rasa ngantuk ben karo mikir wah aku bakal arep buka celuk apa lho. Ditutani kanca-kanca pengraut karo sindan-sindan iki aku pancen dadi diri kasu nek aku senengane buka celuk ngene iki. Nek ora ya tak sasmitane nganggo apa. Iki mau wis oleh undangan karo pujiku. Ha terus Mbak Dene kuwi kejaba sindan kuwi usahane ya sok usaha ndok asing. Mula ndok asing kuwi sok didol nang nggon warung-warung kae terutama nang karo pojok. Ah, lo jak terakhir neng nong nong neng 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 nong nang nong neng nong nang ning nong nang ning nong nang nong ning nong ning nong. Nang ning nong nang ning nong nang nong ning nong ning nong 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 ning neng neng nong nang nong nong ning. Yo. Nyatane kaya Okta karo Mbak Anis. Sapa ku Mbak Anis Janawati iki? Ya ono sing kacake goleki catetane. Apik iki meneh ora do. Meneh. Ben bisa langsung suwo. Iki mau karo pojok iki mau. Kecoba Mbak Dene iki mau usaha yo asen kok didol karo pojok kuwi. Iki acarane ya ora-ora. Yo wayangan awan mau ya wis campur-sari. Monggo campur sari itu mesinnya ya orang dangdut ora. Terus kamu, ayo aku tak dangdut kendangane. Iya kan? Aku tak ngeleng-ngeleng apa bisa. Ngomong, wani neng nong nang nang nani nong nang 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 nani nong neng nong nani nong neng nani nong neng. Ayo saking ngomongin kok ya. Yo, iki nganggo celuk iki. Sapa? Aku tak krungu suarane Mbak Intan. Cici loro telu sikil gendruk. Tatu jare jamek sing iki arep sing iki. Ayo Mbak Intan. Siji loro telu papat sikil gendruk. Nandolino Aja digo carane nyegah supaya ora ngantuk ngene iki ben karo mikir. Nek ngene iki rak kabeh kanca-kanca iki do melak tur yo do ora ngantuk. Mergo karo mikir apa meneh wis apa ini anu jebule boleh bae lho ora mati wis derek karo semangat apa wah bisa tetap celuk rumara nek ra ngantuk banyak apa wis ada pangonut ranu
Satu kalon tikanu tersingkar sanyo dening kanyu manise lengiro Gusti sangat nyaturaken bumi panumuti biar saking rauh jinandika penembahan oh milahi yoyogir sayetine pun bapa iki umur setahun jeneng sareng tinemune jebul bener yen anak Prabu Disaka bakal lengser Prabun lan Kurupati bakal nglintir ke Prabun ora sineh bakal mbok sengkake nganggur jumeneng laka hambawani negara Ngastina iki ya ngono to nggih dupa penembahan kula nyuwun pangapunten inggih lah saking fokus ngajeng-ajeng kula dhateng tinggulipun yoga kula para Pandhawa najan wenang nampi negari Ngastina nanging nyatanipun Pandhawa kalebet Yayi Dewi sampun sami obong dening ratu wonten ing bale golo-golo penembahan oh tapi nganti tekan seprene lah kok durung ana padang kang bisa buka atimu Disaka dipun kendhawuh kawula yo nggih sing yasa pramokati yo bale golo-golo iku nyatane dudu sapa-sapa nanging saka kali Sengkuni pangremaning Pandhawa supaya gampang kobong pancen kuwi saka reka donya lan gaweane Sengkuni nanging kowe agahan negara Ngastina arep mbok wenehke Kurupati tanpa nganggo talen pun bapa tapondo Sarata iku ora bakal tumama becik Gusti ing agung iku adil sakabeh nyatane Pandhawa isih sugeng apalipun palugon kuning
parinuting kidung kadung kaderhamo manggon manah rabayu ayo ono tanah golong jagat diwo jupo perlembahan jebul kepingan kadang kula sengguni wonten garingan namung nyebaran salju Pandhawa ora di Pandhawa sayaka sudibya sawono mbak umbul kadal pitung gedhi anak lanang anung anindika bocah lanang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa kababar ingkang atawah tenang kuwi diarep-arep wong sak jagat ngambar aruning jenengmu tanpa beda kaya Pandhu bapakmu ya mungkin maneh Pandhu ora nyipati duwe putra ingkang kaya mangkene wah buktiku kabur asaku ampalono istoroto bapakku yo gil wis tak pompa karo bombong kendali wong akuani lho kendali wong jago siwur sangguni mana ndi wong jago sangguni mana ndi iki main iki nesok jalanan nek ora lunga sonjo boyo kisah-kisahane nglakoni tangane ketoken wae sing muni kae wong-wong melu